Rahayu para kadang kinasih pasamuanipun Gusti ing pundi-pundi panggenan. Pinanggih malih ing pungkasaning wulan menika Jemuah 3 dosa setunggal Oktober 2020 wonten ing panyuraos padintenan Sabda Winedar saking Sinode GKJ sareng kula Sugiarjo saking GKJ Jakarta. Saderipun kawitan semoga kita perwakani salebeting pandonga. Duh ya Allah Allah sesembahan kawula. Kepareng kawula seba kunjuk wonten ing ngarsa paduka. Mugi paduka mberek manah kawula. Mugi paduka makarya wonten ing manah kawula. Temah anggen kawula gegilut lan kaosrasaken perangane sabda paduka. Saestu tumanem lan manjing wonten ing manah kawula. Kangge cepenganing gesang kawula padintenan wonten asma Gusti Yesus Kristus kawula tentu. Amin. Jejer panyuraos dinten menika nyewahi gesang dados berkah. Ayat mas kabeh saking kalih Petrus bab 1 ayat 12 perangan A ingkang mekaten ijemanipun. Mulane para sedulur tansah budidaya supaya saya kukuh anggonmu katimbalan lan pinilih iku. Anggone tresna temen sinau wiwit ngetokake uwohe. Bijine pancen mundhak kajaba matematika. Pak Wirya katon seneng saben-saben nampa kertas ulangan sing wis ana bijine. Bumina uga kerep ngolah bakwan jagung, jangan jipang karo sambel terasi sing dadi klangenane tresna. Supaya tresna tetep temen anggone sinau. Nek biyen dolane ning lapangan karo nggawa layangan. Saiki tresna dolan ning kanca kancane sing dianggep pinter, njaluk diwarai bab-bab sing dheweke durung mudeng nalika diterangake guru nalika ning kelas. Para sedherek kinasih, Rasul Petrus nedahaken bilih pasamuan nalika boten cekap namung napi sih rahmating Allah lajeng kendel kemawon. Pasamuan kedah mempeng budidaya supados anggenipun pitados kawuhan ing kautaman. Lan kautaman menika kawuhan ing kawruh. Dene kawruh badhe damel pasamuan kuwi ngemudeni diri. Dados mugen. Lan mugen dados pasamuan mujudaken gesang mursid ingkang jumbuh kaliyan karsanipun Allah. Pasamuan ingkang gesangipun mursid tentu badhe mujudaken katresnan. Boten namung dhateng sederek patunggilan nanging ugi dhateng sedaya tiyang. Ewan-ewan ingkang ajeg menika damel gesangipun pasamuan badhe ngedalaken uwoh katur kaluhuranipun Gusti Allah. Dene menawi gesangipun namung ajeg pasamuan badhe cubluk ing pangertosan awit supe bilih pangorbananipun Sang Kristus sampun milujengaken nguwalaken gesangipun saking paukuman lan pangraing pepeteng satemah saged dawah ing dosa. Mila ewa-ewane gesang ingkang ajeg awit saking anggenipun sangsaya wanuh dhateng Gusti Allah menika timbalanipun tiyang pitados. Anggenipun warga pasamuan sami ngawontenaken pakempalan panyuraos ing kitab suci utawi anggenipun brayat sami ngawontenaken pakempalan pandonga. Brayat menika mujudaken pambudidaya bilih ing madyaning gesang nalika nindakaken ayahan ingkang kapitayaken dening Gusti Allah. Tiyang pitados ugi tansah emut dhateng timbalan ngewahi gesang supados dados berkah kangge sesami. Amin.